ingkang sampun nampi sampur mangke monggo katuran pinarak wonten ing pepanggungan Mas Sujak dereng ngantung-ngantung rawuhipun Mas Sukir ugi dereng ngantung-ngantung rawuhipun katur kunjuk Mas Gagu yang ada di sebelah sana spesial Mas Gondreng Sakjo Selur Bondo ingkang asma sampur kasuwun ingkang jumeneng nganti saprene maune dole dadine tempe aja sembrono mbok yo sing nyata ing tambe uri tulodo monggo karepku kawetan serju aku tan kastu nyawang wujudmu aja kuwatir aku mau mikir timbang mung mikir mung ketir-ketir timbang nglentung luwung layung nyawang mendung durung cawis payung kowe amlongo aku tanam opo berarti ngelingi wit piyen nganti saiki arep apa ning nyatane cuwo bocah iki sing disyuting panggah andeng-andeng kuwi lho Kang Jan bebayani sing padha prasaja luwe prayoga aja ngalamun Promosine Pak Sutopo
Jebul ora ketemu klidhu klinci
aku